Pambayon katang ingsun di tunung ing panamba. Yen ana alas gung liwang liwung. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng ya jagat dewa petara ya jagat pangis tungkara Setyaka kawula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh wau penemban kepareng miji ingkang putra pun Setyaka. Setyaka wis pirang candra nggone ingsun tarak brata matirta ana sungapaning bengawan Bagiratri iki. Lho iki. Menawi boten klentu petang kula kirang langkung sampun wonten Sapta Candra ing riklenggan menika wa penemban wis pitung sasi. Kawula nuwun inggih. Iya Setyaka. Abot-abote nggonku nampa pauku maning Gusti dawa pengentikane Kang Ramamu Yayi Kresna. Aku pancen kesiku karo dewaning bumi rikalane jaman lakon Kresna gugah Kang Ramamu tapa sare ana makambang. Dumadakan rikala semana ingsun seling surup karo Werkudara. Nganti Werkudara tak telorong senjata nenggala Werkudara endo nenggala tumancep bumi bumi bengkah nganti ngetokake geni walirang. Bumi ku dadi bumi cengkar. Rikala semana aku diundhang mono karo dewaning bumi yen to besok patiku bakal kecepit bumi sapitu yen ora entuk pangapura dening Gusti. Lah mula nganti tak rewangi tarak brata matirta teksi kungkum ngedem-dem mati ana bengawan Bagiratri iki ya sabab muka-muka aku entuk pangapura. Inggih. Wa perembahan. Mongko dawuh pengendikane Kang Ramamu, aku kena jugar. Mungkasi nggoning sun nglakoni matirta. Tengarane sarta sing kanggo pratandha purnaning gati yen to kembang trate kae wis megar. Rak ngono to Setyaka? Inggih. Wah penemban, kembangnya wis megar apa durung? Dereng kok penemban? Durung, dereng. Lah iya toh, seprono tekaning seprene kok ora megar. Aku iki mapan ana pertapan Cemara Sewu, aku sak jekurip mung tapa kungkum ora entuk paripar maring dewa. Coba tili ana meneh Setyaka. Dereng kok wah, saestu dereng, kula aturi pitados. Rasaku aku kaya jeleh, kaya bosen aku iki nglakoni matirta iki. Ora Setyaka, wonten dawuh. Pirang-pirang dina iki. Pirang-pirang dina iki banyune bengawan Bagiratri kok butek. Banyune kok wis ora bening meneh. Rumangsaku banyune butek gandane arus. Iki kedayan dene ngopo Setyaka, kowe ngerti apa ora? Inggih. Menawi sak ngertos kula, nginggil menika wonten banjir bandang Pemban. Banjir bandang. Inggih. Ah, wong ketiga kaya ngene kok banjir bandang piye to kowe iki? Wah Pemban, sak mangke mangsa menika mboten kenging dipun pestekaken. Nyatanipun ketiga dawa menika taksih wonten jawah ageng ora cobi. Mereka ora bingungaken para bapak tani. Apa ya ngono? Inggih, dados inggil menika wonten banjir bandang.
kok banyune gandane arus. Ireng banyu semu adang. Menika kacampuran lumpur wa. Iki kok saya ngaya wara. Wa, saestu kok wa. Saestu menika. Nah kosik. Lah sing pating krampul kae kok eneng bangkene jaran. Batang jaran eneng meneh kaya kreta keli. Sok-sok aku weruh bangkene menungso barang. Ora janjane iki eneng apa to sedoko? Persajane wae bloko wa. Wa. Mugan dadosno kawuningan. Banjir bandang ing ageng menika ngrisak Karang Pradu Sunan. Kata Raja Kaya ingkang sami kentir. Kelangenan-kelangenan wonten kereta ingkang kentir. Pun menapa kemawon? Sak ketingalipun jalaran banjir bandang menika mbok bilih kepenget saking Gusti ingkang kaya jagat mboten perlu dipun penggalih wae kados ngaten menika. Lolowo kumandoling pang kebet kebetan silowo melu sedih ong pakene tanono tumut pamadyaning Pandhawa ong aminto prajaniro sepalehipun ruru ambalasa ong ngesah kadya bela kingkin Setyoko. Setyoko. Wonten dawa wa. Kowe panjen manungsa licik kowe. Kowe bebodho karo wakmu Prabu Baladewa. Iya. Wan bebodho karo pakmu gedhe ngono. Kowe kuwi anak Kresna, anake ratu pinter. Bapakmu ratu titi sing dewa wong wicaksana. Jebul anak-anakmu pisan kok mung ngapusi kok dapurmu kuwi. Pengen ngapusi karo aku, hm? Bengawan Bagiratri banyu mili getih, mbok kandhake aku yen tekan banjir bandang. Kae batang kreta, batang gajah, batang jaran. Wis dadi prang gegempuran mbok anggep kuwi ning desa sing kintir ora sing desa klepan. Ya ora apa ora, yo kriyap-kriyip mripatmu kowe. Mbok anggep aku iki ora ngerti, nuju sawijining bengi. Nuju sawijining bengi aku goleki lenamu, aku niliki kembang trate. Keneng apa pirang-pirang sasi kembang trate kok ora gelem megar. Jebul tinemune pucuke mbok taleni nganggo bolah kuwi to. Ayo Gage. Kelakuane sapa kaya ngono kuwi? Gage Munio. Gage Munio. Nek jerak getek apa piye kuwi? Aduh. Lampahing Srinata Kresna tinutuh maring Astina Nagari para Pandhawa jumurung sayuk saeka praya minta nakring Astina sepalihipun nitih Rata Jaladara Kakang Perban. Nyuwun pangapunten Kakang Perban. Sama ngantos paduka Kakang Perban duka kalian